Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadirin jamaah salat subuh ingkang sami dimuliakan Allah. Syukur alhamdulillah ngantos injing menika kita tasik sehat wal afiat. Saged ngelampahi ibadah poso. Mugi-mugi sampai akhir lan saged angsal hadiah saking Gusti Allah dados tiyang ingkang muttaqin, tiyang ingkang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah rahimakumullah, niki poso dinten ke-21 nggih. 1. Alhamdulillah mulai mambengi pun enten Pak Hamim celuk-celuk jam kalih. Alhamdulillah teng mriki pun lengkap pokoke iki. Kantun sing dugi mawon. Kula cuma krungu mawon mboten dugi. Alhamdulillah. Bapak Ibu, berarti puasa kita ini kurang pinten? 9 dina maneh. 9 dina maneh utawa 10 ta, Pak? 21. Nek 30 ya 10 ya. Kurang 10 utawa 9 hari lagi. Kira-kira kurang 9 atau 10 hari lagi ini kita ini sudah berada di mana? Sudah sejauh mana kita ini sudah mendapatkan gemblengan Ramadan? Tinggal terakhir terus Kanjeng Nabi akhir-akhir ngeten iki Kanjeng Nabi niku pun mengikatkan tali ikat pinggangnya serapat-rapatnya. Artinya napa? Serius ngelampaui ibadah. Kantun sekedhik soalnya. Sehingga rame-rame sekaligus mungkin kita akan ya memburu napa? Lailatul Qadar. Karena keistimewaan, salah satu keistimewaan daripada bulan Ramadan itu adanya malam Lailatul Qadar. Mugi-mugi kita sedaya saged angsal Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Minimal nek gak iso salat jam 2 kali Pak Hamim, minimal traweh gak copot lah. Minimal segi gampang-gampang. Panjenengan iso traweh wis lumayan. Traweh ping 20 terus satu kebaikan itu nek pas Lailatul Qadar dikali pinten? 81 tahun, Masya Allah, berarti wis pol-polan lah. Mugi-mugi sing penting kita niki asal kesaenan saking Gusti Allah nggih. Hadirin jamaah rahimakumullah, kula yakin teng mriki kata pengajian mangke ben diulas tentang Lailatul Qadar, tentang ibadah-ibadah akhir di bulan Ramadan. Kula badhe nyampeaken masalah lintune mawon. Sing rada umum-umum titik. Hadirin jamaah rahimakumullah, ini peringatan bagi kita. Peringatan bagi kita mumpung sik karek 10 dina utawa 9 dina maneh, ojo sampai kita ini salah. Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas. Ini peringatan Rasulullah berarti. Banyak orang yang berpuasa, kita semuanya berpuasa. Tetapi mereka itu tidak mendapatkan apapun dari puasanya kecuali lapar dan dahaga. Cuma oleh luweh lan ngorong, ngelak. Ini napa niki sindiran yang sangat-sangat berat sebenarnya. Sehingga tadi di awal saya sampaikan wis tutuk endi poso kita.
untuk mengantarkan kita ini menjadi orang yang lebih baik. Wis tutuk endi? Opo hanya sekedar puasa kita ini kita jalani begitu saja, atau ada ritual lain, ritual hati, ritual ibadah yang bertujuan terhadap apa yang kita ingin tuju. Sehingga betul-betul ada maknanya, Dalam kesempatan ini mungkin kula badhe nyampaikan 2 hal saja untuk agar kita memberi makna dari ibadah puasa itu. Yang pertama, kita lihat dari sisi pengertiannya dulu. Puasa. Puasa ini tidak hanya dilaksanakan oleh kita saja. Agama-agama sebelumnya pun juga puasa. Bahkan bukan agama samawi pun, orang kejawen, nek pingin gawe keris, poso dhisik. Nek pingin napa sakti mandraguna napa riyen, poso dhisik, topo. Istilah wong Jawa topo. Ya. Jadi penting sangat. Lah, nopo sih artine poso niku? Poso niku nek menurut bahasa itu namanya asyam. Asyam niku menurut fikih itu artinya al-imsak. Menurut bahasa artinya al-imsak. Mencegah, nyegah. Menurut istilah al-imsaku anil muftirat min tulu'il fajri ila ghurubis syams. Mencegah dari semua yang membatalkan puasa mulai dari fajar sampai terbenamnya matahari biniyatin mahsusatin dengan niat dan tata cara yang khusus. Itu menurut istilah. Lah, mencegah, nyegah saking napa? Elek. Nyegah saking perkara elek. Teng wulan poso niki, Bu. Teng wulan poso niki. Kita mboten saged dados tiyang sae, mboten saged ngelampahi kesaenan, mboten napa-napa. Sing penting aja nglakoni elek. Nyegah perkara elek. Gak iso nglakoni apik, wis kaya wong apik gak iso. Gak apa-apa. Sing penting aja nglakoni elek. Nek iso sih panjenengan kudu dadi wong apik nang nggone Ramadan niku banyak sarana yang diberikan Allah kepada kita untuk menjadi orang baik. Napa mawon saranai? Ayo. Contone pun nek dina-dina biasa salat maghrib niku penuh niki mawon. Tapi bulan poso sampai nang mburi. Isak sampai nang mburi. Artinya apa? Kita diberi kesempatan akeh contone, akeh sing ngejak untuk melakukan kebaikan. Nek gak dadi wong apik di bulan poso kenemenen. Nomor kali Allah memberikan motivasi yang luar biasa dalam semua ibadah yang dilakukan di bulan puasa niku. Napa mawon keistimewaane nglakoni perkara sunah pahalane wajib. Nglakoni perkara wajib pahalane dilipat gandakan sampai kelipatan yang tidak ada batasnya. Tidak ada di luar Ramadan. Bahkan ada malam Lailatul Qadar luar biasa. Ini semua sarana yang diberikan oleh Allah agar kita menjadi baik. Tapi nek yo jenenge menungso Pak, duduk malaikat ya Pak. Ya awak-awakan niku yo berusaha, tapi yo sik tetep jegur nang gone elek. Teng bulan Ramadan iki panjenengane gak iso dadi wong apik gara-gara ngono mau ya. Wis gak apa-apa, sing penting aja nglakoni elek. Napa Bapak Ibu? Ngene ku wau.
perkara sing apik niku diganjar sampai sakmono akeh kelipatane, berlaku juga untuk perkara yang jelek. Ngelakoni perkara jelek di bulan Ramadan, tikel-tikelane dosa niki padha karo tikelane pahala sing diolehi pada waktu bulan Ramadan. Mulane nggih hati-hati, Pak. Hati-hati. Pak, Bu, mirengaken panjenengan iki. Oh, tak kira ngantuk. Oh, meneng ngono kaya. Kira turu. Aku nek tinggal turu tak mulai ae. Wah. Oh, serius. Padahal biasanya ngaji fikih guyon. Iki serius. Nggih tenanan iki. Tenan ya. Ramadan niku ngoten. Masih gak iso nglakoni apik, sing penting ojo nglakoni elek. Pak, Bu, nglakoni perkara sing gak dosa tapi elek iku ya gak oleh dilakoni nang bulan Ramadan. Apa maneh nglakoni elek. Contone napa, Pak? Mangan. Mangan niku kelakuan apik napa elek? Sae. Oleh enggak nang Ramadan? Gak oleh. Apik kan? Oh niku sing apik, sing apik. Sing elek napa, Pak? Wis. Sampean dipisui wong, balik sampean misui karo wong sing dipisui, oleh apa gak? Nen? Angsal. Lho niku jenenge kisos. Asal balik no misune kudu padha. Nah, misalkan mesuk, sampean balik namanya mesuk bisa padha antep-antepe misune padha, terus kalimatnya padha, iku gak apa-apa. Iku jenenge kisos. Panjenengan dikampleng wong, bleng, mari ngono sampean bales kamplengan, oleh lho mboten? Angsal. Pokoke kamplengane padha. Banter-bantere padha. Panggonane sing dikampleng padha. Iku jenenge kisos. Gak apa-apa ngoten. Tapi Bu, perkara sing oleh iku mau, tapi gak apik nek gone bulan Ramadan, gak oleh. Terus Kanjeng Nabi nek sampean dipisui wong, sampean ngomong, "Ini imun." Saya puasa. Sampeyan katene mau ngangkel, kali dimangkeli wong, sampeyan katene mau ngangkel. Sabar. Ini imun. Nah. Ya, bon. Inilah yang membuktikan bahwasannya wis lah. Teng bulan Ramadan iki panjenengan iki dilatih dadi wong sing apik. Walaupun bulan Ramadan tok lah 30 dina didadekno wong apik. Nek wis terbiasa dadi wong apik, nglakoni apik, engko dadi wong apik tenanan. Nek gak iso nglakoni apik terus ojo sampai nglakoni elek. Nek wis gak nglakoni elek, kira-kira panjenengan disebut wong napa? Apik. Wis sampean gak iso nglakoni apik ya. Terus mari ngono ya gak nglakoni elek. Aduh tinimbang aku nglakoni elek tak turu meneng. Katene nglakoni elek maneh turu Gak ono wong sak Siwalan Kerto iki dicatui karo panjenengan mulai teko omongane, teko perbuatane. Kira-kira sampean disebut wong napa? Apik sih. Soale apa gak tau ngeleki wong. Ngeleki wong. Seiling biyen ngeleki kecut, Cak. Sing penting aja ngeleki wong. Lho Pak, pingin dadi wong apik kok ya kudu poso. Napa maksudnya kok pingin dadi wong apik kok kudu poso? Nah, ngeten Pak. Menungso niku luar biasa. Ciptaan Allah yang sangat lengkap. Allah itu menciptakan malaikat. Sing tugasnya napa? Panjenengan ngerti tugasnya malaikat? Tugasnya malaikat itu cuma setunggal. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat niku mboten nate ngingkari Allah, gak tahu napa niki nulayani perintah Gusti Allah lan la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, dan melakukan apa yang diperintahkan Allah. Jadi cuma ngelakoni keapian tok, ngelakoni sing diperintahno Allah, ngedoi sing ya gak diolehi Gusti Allah. Iku malaikat. Nomor kali
Allah niku menciptakan yang jenenge sifat iblis makhluk jenenge iblis sing sifat setan. Napa setan niku? Gawane napa? Nggodha wong, nyelakai wong, mempengaruhi orang menjadi orang tidak baik, mengajak orang jadi tidak baik. Yang ketiga, Allah itu membuat namanya hewan. Hewan itu dibagi menjadi dua. Ada hewan yang sifatnya gedekno wetenge tok, mangan tok. Nang Al-Qur'an niku disebut koyok celeng. Koyok celeng, wedhus, kebo padha lah. Celeng niku rakus-rakusi hewan niku celeng niku. Apa dipangan sampai panganane di tempat yang jember-jember sing elek-elek niku jenenge celeng. Sing nomor 4, sing nomor 3 teko hewan sing nomor kali niku hewan sing galak. Jenenge wong Jawa satu galak. Iki senengane ya pengin menguasai pengin menguasai terus rakus terhadap kekuasaan, rakus terhadap harta dan lain sebagainya. Lah, menungso niku istimewa. Ono sifat malaikate. Ono sifat apa? Iblis ngono. Jenengan tahu. Ono setan niku. Ono arek ndawablek celuk setan niku. Menungso iki rek menungso. Tapi sik ono setan. Ono nomor 3 napa mau? Kewan apa? Kebo, celeng. Mangan turu kaya kebo. Nah, celeng kebo. Sing nomor 4, aduh wis tukaran tok. Kaya apa mau? Asu. Kaya asu. Lah, Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, untuk agar semua sifat-sifat yang jelek yang dimiliki iblis, yang dimiliki kebo, yang dimiliki iki mau celeng, dimiliki asu iki mau, kita itu disuruh puasa. Kita ini disuruh puasa. Kenapa? Kalau sudah kita puasa, hasrat untuk mangan turu mau hilang. Nek wis mangan turu, wetenge warak, nafsune gede koyo tadi asu no mau. Lah, hadirin jamaah rahimakumullah, kalau kita sudah terbiasa, mangan turu, ya akhirnya kita akan dikenal oleh Allah dan penduduk langit serta penduduk Siwalankerta, yaiku mau dadi koyok kebo, mati panjenengan. Terakhir kan mati ya, mati menenek dibangkitno teko alam kubur dadi bentuke koyok pada waktu mati nih. Koyok apa? Bangkit teko kuburan kaya panjenengan semua yang terbiasa wes tukaran padu ae karo wong sampai mati, panjenengan mati dalam kondisi tukaran carok dan lain sebagainya, meneh dibangkitno maneh yes kaya asu ngono iki. Percaya napa mboten? Nek gak percaya sampean mati dhisik. Tak deloke. Lu serius nih, ya. Loh, kok sakit ngoten, Mbak? Lah nggih, panjenengan ngerti kan? Ada apa itu orang yang mati dalam kondisi napa? Berperang, jihad. Itu kalau mati dimandikan apa mboten? Mboten. Kenapa? Karena itu akan menjadi saksi. Orang itu akan dihidupkan setelah matinya itu seperti ketika dia matinya. Loh, ketika dia matinya sifatnya seperti celeng mau metune ya kaya celeng. Nek kebiasaane kaya asu, metune meneh ya dadi kaya asu ngene iki. Lah, nek panjenengan iki biasa poso, ngelakoni kaya malaikat, prilakune malaikat ngene iki sampai disebut, "Ya, cak sampean iki wis dudu menungso ya. Sampean kok senengane bantu wong ae, dicatui wong ya sampean sabar, sampean dudu menungso niki, sampean kaya malaikat." Enten ngoten niku. Enten kan ungkapan ngoten koyok malaikat jak sampean niku. Akhire diwastani tiyang Siwalankerta iku, "Sampeyan iki wong iki dudu wong jeneng malaikat." Semua orang mengatakan begitu. Mati dia. Malaikat Siwalankerta mati. Ono malaikat mati. Mati. Kebaikan-kebaikannya dianggap sebagai malaikat. Besok dibangkitkan dari alam kubur kayak malaikat sudah.
bangkit, Masya Allah, yang ganteng, wayu, Masya Allah, wangi, waduh luar biasa. Lah, panjenengan iki selama 1 bulan penuh ini dilatih kalian Gusti Allah untuk menjadi malaikat. Agar apa? Kalau sudah 1 bulan penuh ini bisa menjadi malaikat, bulan-bulan berikutnya, bulan Syawal, bulan seterusnya, panjenengan berusaha untuk menjadi malaikat. Ini gak iso Pak, wis kadung mangan, ya wis dilanjutnya poso Senin Kemis, ya wis dilanjutnya poso Ayyamul Bid, untuk menjaga kemalaikatan panjenengan sampai terakhir panjenengan mati jadi malaikat, bener panjenengan bangkit menjadi seorang malaikat. Saiki tinggal sampean milih ndi. Celeng, asu, setan, malaikat. Kula kinten penduduk Siwalan Kerto utamane Masjid Al Hidayah pingin dadi malaikat. Amin ya rabbal alamin. Bon, 1 ini. Ayo selama bulan Ramadan sing karek seminggu ini, ayo dimaksimalno dadi malaikat. Dadi malaikat. Ya napa Pak perilaku malaikat? Ya wis sampean kaya poso ngene iki. Duwe bojo kaya gak duwe bojo. Nggih napa mboten? Malaikat kan gak butuh bojo. Sampean saiki kok masih duwe bojo tapi sampean nggo gak nek awan. Gak tinggo kaya malaikat sampean iki. Sampean iki lho duwe sego nang omah iku, tapi sampean pangan ndak nek awan? Enggak. Artinya apa? Sampean dilatih dadi malaikat. Betul-betul kaya malaikat panjenengan. Kewampleng wong, Masya Allah. Katene ngampleng maneh, aduh aku poso. Malaikat. Yes, iki tinggal 10 hari, ayo kita berusaha untuk menjadi malaikat. Ben kita nanti dianggap oleh Allah, dianggap oleh penduduk langit, disaksikan oleh orang Siwalan Kerto, kita ini betul-betul bisa jadi malaikat, nanti dibangkitkan dari alam kubur kita menjadi seorang malaikat. Koyok malaikat. Itu nomor 1. Nomor 2, yang mungkin bisa kita teladani dari bulan Ramadan itu, pasti semua sudah hafal. Ayat yang menyebutkan tentang kewajiban puasa. Ya napa ayatnya? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Khitabnya ayat itu, siapa yang diperintahkan berpuasa itu sinten? Orang beriman, Pak Bu. Orang beriman, bukan orang Islam. Loh Pak, berarti orang beriman itu gak Islam. Maksudnya kedudukannya lebih tinggi mana itu kok Islam toh? Islam itu kan cuma Allah. Islam cuma syahadat mawon pun Islam. Masih gak yakin, Mbak? Masih gak yakin. Masih gak yakin. Loh, masa iso ngono, Pak? Sampeyan ngerti ceritane sahabat Nabi sing membunuh orang perang ketika itu musuhnya perang itu, terus kemudian dia sahadat. Dia sahadat saja. Kata sahabat Nabi, Nabi tetap saya bunuh itu. Kenapa? Saya yakin itu sahadatnya itu adalah untuk apa? Sebagai tameng biar dia itu sudah Islam tidak dibunuh. Kata Nabi, kok gak kon belai dadai. Ben kon ro iku yakin bener apa kira-kira untuk menyelamatkan diri. Enggak usah didelok yakin apa enggak, sing penting ono syahadat berarti Islam. Islam ini syahadat sudah Islam. Tanpa harus yakin dulu itu ya. Itu Nabi itu gitu. Itu kesimpulan dari Islam begitu. Tapi yang disebut orang yang harus puasa itu orang yang beriman. Iman ini di mana? Di hati. Ada di keyakinan, yakin. Rasulullah itu pernah matur, asyamu junnatun. Puasa itu perisai. Puasa itu bisa menjadi perisai. Kenapa? Karena ya ini tadi, orang yang berpuasa itu orang yang harus beriman dulu, yang yakin bahwa ini perintahnya Allah. Yang Allah sendiri yang menjadi menjadi saksinya. Puasa itu batinia, Pak Bu. Panjenengan masih ngomong, aku poso yuk, aku poso.
Kira-kira cukup nggak dengan cuma ucapan saja? Enggak. Puasa itu enggak perlu diomongkan saya puasa, delok lambeku sampai pecah-pecah ini, padahal sariawan. Enggak penting itu. Kenapa? Karena puasa itu ya cuma Allah yang tahu dan dirinya sendiri. Soporo sampean masih pecah-pecah ini, mulai nang omah terus orang ngombe diduk glogol-glogol anake gak ono. Sampeyan ngomong manen nang jopo, aku poso yuk, aku sik poso. Kira-kira ngomong sik percaya mboten? Percaya. Sinten yang menjadi juri puasa itu Allah. Niki yang penting sekali itu ini. Panjenengan kan sering melampah-melampah teng Surabaya. Sekarang sudah diperlakukan tilang. Tilang. Dulu kalau ndak ada polisi, udah jalan di semrawut kados kala wingi kula teng pundi. Semrawut banget ya. Tapi kemudian agar apa namanya? Agar orang itu tetap tertib, digawekno patung polisi. Sedina rong dina percaya ono polisi rek, didelok. Lah, gak iso ketip ternyata patung polisi. Menene, padha ae wis gak berjalan. Akhirnya apa? Dibuat CCTV. Nah, ini CCTV, ojo ngelanggar. Iku ono sing moto, endi wange? Ya ono kono, padahal yo gak ono. Iya wedi akhirnya. Gara-gara CCTV itu dia merasa bahwa ada polisi, ada yang mengawasi. Akhirnya apa? Tertib. Pak Bu, poso niki CCTV ini sinten? Gusti Allah. Ini yang luar biasa. Panjenengan mulai dari subuh sampai maghrib, panjenengan niki makrifat dateng Gusti Allah. Napa makrifat niku? Delok Gusti Allah panjenengan. Merasa didelok Gusti Allah. Katene mangan, poso. Katene nglakoni, poso. Banok wong ero kok, Allah ero. Nggih napa mboten? Niki Pak Bu, niki penting. Tidak ada yang mengoreksi kita, tidak ada yang mengawasi kita, kecuali Allah. Ini berarti sudah menanamkan keimanan yang kuat, merasa diawasi Allah. Dimanapun kita berada, kapanpun kita berada, kita malu dengan sendirinya. Aduh, ini panjenengan bawa akhlak ini sampai kapanpun pun panjenengan dadi waline Gusti Allah. Soalnya apa? Merasa didelok Gusti Allah. Kate nglakoni elek isin ya Allah. Gusti Allah rohi, Gusti Allah rohi. Gawani panjenengan. Nek wis ngono, kira-kira panjenengan dadi wong apik napa mboten? Pasti apik, Pak Bu. Pasti apik. Nah, mulane ayo 10 dina iki ayo dirasakno. Nek wingi-wingi mungkin kita ini hanya wis sing penting mangan. Apa iki gak mangan wis iki. Wis mari. Padahal itu luar biasa. Kita ini diawasi Allah. Kita ini bersama Allah. Aduh. Kalau kita bisa meneladani ini semuanya, cukup 2 hikmah dari puasa yang sudah saya sampaikan tadi itu. Untuk mengantarkan kita menjadi orang baik. Kalau sudah jadi orang baik, di situ hasil akhir Ramadan itu menjadi orang yang bertakwa. Yes. Jadi wong bertakwa. Ban, kinten-kinten nopo? Hasil dari ngaji kita tadi 2 itu. Apa saja? Yang pertama, ini gak iso apik, sing penting ojo elek, ojo ngelakoni elek pada waktu Ramadan dulu. Meneh sak mari Ramadan, ayo diterusno maneh. Diterusno maneh. Winginane sing pas Ramadan gak ngrasani wong, gak nggunem wong karena eling omongane Pak Maruf, aku lho gak iso salat 50 rakaat, aku gak iso ngaji khatam sedina, gak iso. Is minimal gak ngeleki wong. Diterusno sak madine Ramadan.
dadi wong apik, latihan dadi malaikat. Nomor loro, ayo merasa terus diawasi Gusti Allah. Yes, merasa diawasi Gusti Allah. Ini pun dua hal itu bisa kita lalui, bisa kita laksanakan. Fa insya Allah itulah hikmah-hikmah dari ibadah puasa yang bisa mungkin mengantarkan kita kepada ketakwaan. Diisi oleh apa? Ya itu tadi sudah. Diisi apa Pak? Kalau tidak melakukan kejelekan diisi, yuk keapian kabeh. Diisi apa Pak? Ben kita ini merasa diawasi Allah dan bermakna. Ben barokah Pak hidup kita. Ya dengan ngaji, dengan ibadah, dengan kebaikan-kebaikan. Sing diulang kari ustad-ustad pada waktu mari terawih niku. Dilakoni kabeh selama 1 bulan. Mari bulan berikutnya ayo diterusno, insyaallah kita sedaya dadi tiyang sae. Amin ya rabbal alamin.